dadi bojo kulit. Kok ya kepengin rambuté lurus kok ngene wong kono kae piye carane? Gak ya piro regane? Walah, piye iki solusine ya, guys? Pengen ayu kok ya angel temen, genah kabeh mau ki ya kahanan. Nasepe wong melarat ki wong ngene iki, gur pisone mung nyawang kancane sing padha healing-healing, pakane seksi ki lho. Klambiku yo dino-dino gur nganggo iki. Oh, kayaknya aku mandan duwe ide lho. Piye nek rambutku iki tak gosok ya? Iso lurus mesti kaune wong kono kae. Oh, mesti iki mesti. Panas urung ki ya? Oh, rasane kayane wis lho. Bojo soge duwe arek ayu ki ya cing. Wow. Tak sawang-sawang esemanku nyatane ya legi tenan to ya. Pokoke bojang kene esemanku langsung klebek-klebek. Wow. Iki lho skincare ya larang. Nek wong kono kae kok arek tiru aku, ya ndak mampu. Aku dudu spek idamanmu. Sik-sik. Bibiran sik. Ben ketok ayune. Serem ya? Wes lah kira-kira. You napi? You? Ih, mengendisi wong kayak gitu kok ya? Piye? Itu ku ya. Ya Allah, yu. Iki rambutnya ya sak demek-demek yu iki larang loh yu. Kok rusak rambutku nek didemek? Iku kayaknya aku pin rego piro yu, rego piro yu. Bosen aku mani pak iwak lo nyanggonku minggu samparan gue tendangan reti rasi terus kecap aku tuku piro terus ndang aja kesuan selarak tutup orang salat barang mesti rambut menganyar lah salat kan jiwai lah lo so keke aku lo gue ngopo keken kecap nungumah nyemur tempe ya jarang-jarang krek tuku mesi jito eket mau pamer rambut ngine-ngine so na aku ndek duit wala nyesok papiku ya takon kerja pokoknya takon kerja muli kayak ini warung-warung kaya pun ya yu. Astagfirullahaladzim, elah orang bayar kaya yu jalan-jalan apa tau ngaget-ngaget itu aduh iya ya yu lali lah yu ranggo duwe iki-miki mengenai buru-buru lu tarsek ya yu kusewo yu yu rasa pelit tetanggane dutangi rawle bayarnya kaya yu-yu mbe duwe gengok lurus kaya rambut